Jangan lupa like, komen, share, subscribe. Jam semene panase pol. Arep mangan kerja males. Ra kerja ra iso mbayar kolor. Tak telepon sing Agnes sik lah. Sapa ngerti biar jak ana sik seger. Tadi kemana ndi ya? Yes, jan sen nom ilale. Oh alah, kae to terange niki. Lali nek mau nang pasar udan gerimis tak kreseki. Ternyata gerimis mengundang. Telepon Agnes. Lah, Gua iki. halo Cing Agnes. Halo, Ngopo iki? lagi nyantai iki karo mabar Free Fire. Duwe rujakan apa wedang sik seger-seger ora, Jeng? Walah, ora duwe iki. Pas gur masak jaman walo. Gara main. Kae nek arep sak wajan kebak. Ngomong iku jangan kamplong. Oke guys, bagi kalian yang tidak mengerti soal waluh, kamplong dan gori, nah begini penampakannya. Oke, lanjut. Aku ki arep golek dagangan iki tapi males. Wah, panas kok ngene iki. Walah, ya senajan males, tapi mosok kowe ra isen diuyak-uyak kredit kolor. Heeh, jan nyobai tenan kredit kolor ki. Mosok to urung suwe. Sing gojekan garik kolor tok, wis dosek kae. Makane kuwi aja males. Nek duwe pengarep dek ndang dirampungke. Heeh, bener. Aku ya pengen HP barang. Tak omongi, apa-apa kuwi aja ping dibayangke. Mending telo sing nyoto daripada roti sing nyereti. Mending lakonana apa sing nyoto timbang mung angen-angen dhuwur ning blas ra dilakoni. Ladies and gentlemen, please welcome Rizky Rico Remix. Mancing iwak oleh udang, gawa mulih masak neng omah. Ileng perjalanan masih panjang meski lelah, tapi pantang menyerah. Kayak mas kentang. Apa ini teh? Enak apa kok kayak ini pucet ki? Ya si ibu ini nggak hati-hati atau gimana ya? Oh, gara-gara ibu-ibu sen kanan belok kiri. Terus kue nabrak. Rusak reputasinya. Sabar, Tang. Engko ki cilokmu bakalan payu meneh. Stok ini gek mulai kayak digilengke meneh, terus gawe meneh. Nah, aku ki percaya kok nek kowe ki bakat dudulan. Ya saya juga percaya kalau saya punya bakat buat jualan. Cuma satu bakat yang saya nggak bisa. Bakat apa sing ra iso? Bakat untuk ngedapetin cewek soleha kayak kamu. Begitu banyak cerita, ada suka ada duka, cinta yang ingin ku tulis. Kowe ngerti ra? Wingi waluh karo gamas kuwi diborong karo Salu. Kamu lagi mengalihkan pembicaraan ya? Ya memang faktane ngono wingi. Ngomong-ngomong, wingi ki si Salva titip salam gue kowe lho. Jarine sayang ngono karo kowe. Saya emang nggak suka sama kamu. Saya kan sukanya sama kamu. Aku bukan di atas kertas, cintaku karena sama, tak perlu dipaksa, tak perlu. Kamu kapan suka sama saya? Aku sesok Mas nek ora kerinan. Percaya ra Mas, nek aku iki utang kolor. Saya juga percaya. Kapan kamu mau terima saya? Sesok Yan, tak pikir-pikir sik. Ya wes sik ya. Aku tak lanjut sik. Wingi iki Yu Jumira namake Gori ya. Tak delikane sik ya. Pamit sik aku ya. Ah.